lanang kae. Campur sarinya lagi. Gimana audio? Monggo delok-delok PBG yang semangatnya yang minta bocah dulu. Monggo PBG. Apa kowe ra jenak mau aku males ganti-ganti. Iki wae. Emo terus kemu. Iya. Jek penak emo. Lah iya jek manjur aku. Apa kowe ra
ngene iki lho sing garai ora capek iki ngene iki jane. Derek ya akeh nang Bos. Merah aku Masya Allah, mau. Bos. Oh ya. Klewu ora apa-apa wis penting duit Bos aja godhong. Dolar ya ora apa-apa. Lah dalan. Aku mau lagi. Wih, terima kasih Bosku, Masya Allah ya. Ayo. Apa kowe ra kelingan Tempat pemegang erat-erat salonku ada 5. Tenang deh. Langsung ukur. Campurin sarinya lagi. Gimana audio? Monggo dulur-dulur PBG yang semangatnya minta gocang dulu.
Oh iya, aku jane jenak mau aku males ganti-ganti. Iki wae. Emang terus kayak Iya. aku. Jek penak emang. Lah iya jek manjur aku. Apa kowe ra kelingan? Belum capek lho. Belum capek aku. Aku mau jek penak. Terima kasih. Ngene iki lho sing garai ora capek iki ngene iki jane. Akhirnya ya ngene ta, Bos. Merah aku. Masyaallah, Bos. Oh ya. Lewu ora apa-apa wis penting duit Bos aja godhong. Dolar ya ora apa-apa. Lah dalan. Aku mau lagi. Wih, terima kasih Bosku, masyaallah ya. Ayo. Apa kowe ra kelingan? Monggo Mas. Monggo Lumiteng Aspara. Serah foto Susanto. Kadung tresno siramu bagus railing dina waktu ningati katon ra bisa ilang saya suwi saya ra karuan atian mong aku sama yen siramu ra kelingan wong bagus tak ambil-ati jauh pikir semuanya baik aku tresno
Jah, mongkur. Aku
pelan Mas Den ketara kita kompak. Tutu gunung. Udah ya. Tutu bondo tutu rupa among ati pawi tane per Iki bagian luput jane aku apa kok dia aku dia. tak angkah ngene iki bagianmu Apa abot Mas abot. luput ngono Luput bisa kena terus. Luput bisa kena pisan. iki bagi aku yen gampang Pinter emang. luwe gampang bagiamu nek Untung didikane mantan ya tidak salah. Nah, kurang ajar. Yen angel bisa kentak wong model sing ngene-ngene omah sertifikat Kuwi aku mbayangke nek pirang-pirang dina gak petuk ngono lho mandar kepethuk. Terus piye? pateni Langko Wah, ya sing ngajari kowe. tan kena tinombo bondo Matur sembah nuwun Mas Gadit. lajeng Mbak Yuni Nggih. Malah bangun tresno
rupane. Terima kasih, senang.